أعوذ بالله من
dikucilkan mboten enten sing purun dagang kali Kanjeng Nabi kali para sahabat ngantos kelaparan-kelaparan disudutkan diboikot niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane tasepuh Mekah. Makane surat-surat kaya ngeten iki penting damel kok nguwataken keimanan kita. Elengaken hati kita. Wahya utawi surat At-Takatsur samanun ayate. Iku 8 pira-pira ayat. Wonten 8 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Sifate Allah Ar-Rahman kang Maha Welas Asih ing dalem donya akhirat. Sedanten surat Al-Qur'an wonten bismillah, mergo bismillah niku penting. Iki dijelasaken bismillahirrahmanirrahim. Ge wonten bismillah. Kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahman kang Maha Welas Asih ing dalem donya akhirat. Gusti Allah niku welas. Alhamdulillah. Dino-dino kita diparingi nikmat kali Allah. Boten mung wulanan, tahunan, puluhan tahun diparingi nikmat kali Allah. Ambekan ya eco. Melampang-lampang ya eco. Saat ini ngerotok. Apa-apa dedek ya anggone ya. Tiling akan Gusti Allah, hati-hati lo, wis kerasa lo. Inu-inu dedek lo, rambutnya wis dadi putih lo. Ojo pancet aja, kayak nalikannya si enom lo. Dilungkis tak celuk. Wis duwe sangu lah. Sekirang mawon Gusti sangu ini.
paringi nikmat kali Allah, alhamdulillah. Gini nikmat rizki, gini nikmat kesehatan, terutama nikmat agama Islam. Tiang sakit mengucapkan dua kalimat syahadat mengikut agama Islam, niku bakal dados ahli swarga. Sapa wong sing ucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah, bakal mlebet swarga. Ar-Rahmani kang welas asih ing dalam akhirat belaka. Gusti Allah welas teng akhirat yang sing sae-sae sing awake dipegel-pegelno gawe ibadah, gawe golek rezeki sing halal, besok teng akhirat diwelasi kali Allah. Yu rika wis tau pegel golek rezeki sing halal diewangi Daud nggih. Saat ini kata tiang Daud ya. Dewangi tandur, dewangi nyingkal sembarang kalir, saking kepinginnya rezeki sing sama wis tuh pegel, saat ini gata oleh pegel, nek pingin opo-opo karena nyerentek tak turuti yang suara kau. Gusti kula riyin setengahnya panggang ayam, kula nggih kangen Gusti pun dangu tengah lampu berbentuk nanti ngerasakan yang suara gokok kangen dulu, Masya Allah. Paringi manna kali salwa, paringi kenikmatan kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Pun surat ini termasuk salah setunggali surat sing kula seneng nih. Al-Hakumut. Nah ini kabar surat ini seneng, tapi anggar sholat ini kula kok senengannya ini surat ini. Mergo napa ngelingaken ati kula piyang. Mergi kaprahe wong niku senengane duwe. Senengane donya kata. Pancen nek donya kata niku eco kari ndutik. Kari ngawe wong wonten sing gawe ngawe nggih. Lah nek mboten enten. Mboten ngawe-ngawe dadah-dadah. Ali seneng aja duit kata ni gue, kadang ya Allah kepawingin duit jenenge menung, menungso, maca surat niki. Seneng duit gue monggo, bukan nopo-nopo, damel sangu ibadah, bukan damel akeh-akehan. Ampun ngatos akeh-akehan duit sampai lali, bukan sholat. Mboten purun zakat, mboten purun wiritan, mboten purun eling Gusti Allah, elinge job proyek. Mboten purun eling Gusti Allah. Wong sing akeh proyek niku lho Gusti Allah. Mosok gak eling plus kali sing mari. Niki dielingaken kali Allah. Alhamnungkulaken nyibukaken, menyibukkan kum ing sira kabeh apa atakasuru ake-akean duit, ake-akean bondo, ake-akean dunya. Oleh kebrangas urusan dunya, saking kepingine enak teng donya lali nek wonten enak teng akhirat. Wong niku ayo berusaha enak teng donya mboten napa-napa. Pentawin ten marung nggih mboten napa-napa nek wonten jagane. Nggih. Wonten jagane. Warung kono kepengin rasane monggo nek wonten. Mboten napa-napa halal-halal mah. Kepengin kendaraan sing suwe mboten napa-napa. Pancen diparingi Gusti Allah tembas mobil sing apik, ceke purun syukur. Apa sampeyan tuku mobil apik-apik? Kersane saged syukur teng jenengan Gusti. Tonggoe dijak. Tonggoe iki 5 minggu iki, minggu ngarep sing nika 5 dijak siaro.
Senang. Allah nungkulaken kum ing sira kabeh apa ataka suru akeh-akehan bondo sampai lali sonat. Termasuk bondo dunya niku napa anak. Termasuk istri anak niku donyane wong lanang. Ayu-ayuan bojo akhirnya tong budi-budi dikoncek ngalor gitu di kamar ngomong podo duwe bojo bojo ini ya kudu iso angen-angen nganggep bojo ini dadi wong sing paling ayu sak dunya sakit aja enggak ketemu bojo ini lah apa sih mesem-mesem ketemu aku mesem. Lah sampean iku lho paling ayu sak kabupaten. Wah, rayuan. Paling ayu sak kabupaten nek liyane nyengkre kabeh. Nggih kudu saged ngoten diangen-angen. Wis. Wong Gusti Allah niku ngekeki aku sampean, rupa sampean wis tak syukuri, tak nikmati alhamdulillah. Barokah rabi karo sampean, duwe iso melompok. Isok pondasi, isok duwe omah, isok ati ayem gak tolak. Wis matur suwun awakku terjaga dari perbuatan sing mboten sah. Mboten sah. Mboten alhamdulillah. Bojo niku nggih termasuk harta dunia. Makane harta dunia sing paling napa niku? Terose panghaji Roma Irama niku hanya istri apa? Saleha perhiasan dunia. Perhiasan itu perhiasan dunia. Istri sing solehan, istri sing paling ayu. Sing boten gelakno wong lanang wonten ah. Patang e. Patang boten enten wong wedok gelakno wong lanang. Blas, boten nate semerap. Boten nate semerap nggih. Wis kabeh wong wedok berusaha ngewangi sing umba-umba, umba masak, umba nopo, umba anak. Kita lucu soni, jangan tusi, kejok, masya Allah. Soni khas dantan, insya Allah. Anak dikminatan. Tadi bangga-banggaan, duit tadi bangga-banggaan, omat tadi bangga, banggaan. Sampai lali ibadah. Oleh seneng teng dunya niku lho nggih mboten kok sedina rong dina. Hatta zurtum sehingga ziarah sira kabeh marani sira kabeh al-maqabir ing pira-pira kubur. Lho sampai mati niku sik dereng saged nyape nafsune begitu. Oleh seneng teng donya niku sampe digawa mati. Wonten habib cerita niku wonten tiyang katanya wonten tiyang ngriki katanya loro niku pun nemen teng rumah sakit masya Allah drijine niku apa-apa sing niki niku apa-apa ngeten pun kata sakit napa-napa sing obat drijine tok mboten sakit ngomong anake angen-angen bapak iku wis koyo ngene gak iso ngomong drijine apa-apa penitas bel paling nol kali anake dijupukno tasbe tangane godhek-godhek tutup tasbe dadake dicekeli dhuwit atusan manduk-manduk ya Allah wis kate mati dhuwit teng akhiran itu duwe gak patek payu makanya duwe ayo dintek-ntek ngomong teng dunya tampil bangun masjid, bangun musala, bangun peradaban arek-arek ngaji difasilitasi ditumbasakan kitab nopo-nopo anak-anak yatim diopeni tiang-tiang sing sepuh-sepuh niku mboten gadah garwa, mboten gadah bojo diopeni. Ampun ngantos oleh seneng kita teng donya niki hatta zurtumul maqabir sampai sampean niki sedanten mati sing seneng
dunia. Makanya kita lagi kudu sakit nyape. Begitu dunia. Nek mboten sakit nyape masih sampai mati nih kalau sih. Ya napa nih? La realit niku wa tiflu in tuhmilhu syabba ala hubbir radha'i wa in taftimhu yang fatimu yang fatimi. Teng kitab Burda kados tibak mboten tapi rupa nadoman niku wonten sirane ngeten. Arek cilik niku nek gak sampean sampe masih sampe gerang daplok sik nyusu wae. Nggih. Larialit nyusu mboten sampean sampe. Masih sekolah SD niku lho. Ngelak mule njaluk nyusu. Wong dereng disapu. Lah wong niku nggih ngoten. Nek oleh seneng donya niku kebacut gak iso nyape awake teko donya. Masih kate mati niku lho sik donya. Kapan eling pangeran niku? Sampeyan balik nang donya apa nang pangeran? Makanya sampai wonten cerita teng sarang niku wonten wali. Nah, wali niki ngeten. Sawuge masyaallah. Namine Mbah Ahmad. Mbah Ahmad bin Syu'aib bin Abdul Razak Tasik keturunane Sunan Ngampel. Niku wonten cerita nggih kepireng dugi sing alumni sing sepuh-sepuh niku. Niki nate salat. Lho salat niku lho salat, kilingan rokok. Salat kilingan rokok. Akhire layo umur wis sakmene kok salat sik kilingan rokok. Wis mulai saiki donya tak talak. Aku gak wau dunya. Masya Allah lare pondok niku dilu-dilu diparingi nedha. Nek poso niku masya Allah magrib niku lengser niku miber-miber. Isi blendung. Zaman riyen niku blendung weco lare sakniki agak doyan senengane sosis. Senengane sempol. Senengane pen paringi blendung masih sak piring pancet mboten dicawi blas. Sredet semerap sredet kan jenengan. Pohong diirisi diparut didang diparingi klopo. Sawut. Cara Jawa Tengah niku sredet. Niku sak lengser digowo-gowokaken magrib niku sak pondok niku diparingi sawat. Tadah saya pada maghrib ni pun pon tengok-tengok ngiteri nem lengser ni keluar. Marongoten, maten gue pun udah sekol. Terus minum baru salat maghrib. Maten maghrib baru bersambung. Enak kekataan dia keluar kenterawe, jero terngantuk ni. Mungkin nak wayai dalu wayai sahur, jero akan gratis lari-lari. Jam kali lu kelontengane musala ditapu tuen lari tangi lilin kabeh gak sahur kon kaliren kok tawangi kabeh masih ngantuk-ngantuk anggar diemplok panas-panas mau ngomong guys diemplok aja timbangannya kelu lo mana masya Allah ini ku Mbak Ahmad donya itu ditolak. Gimana tenang, asal seneng donya kuliah. Dia koyok tiang nolak bojo, boleh gak oleh nyekel bojo. Ini gimana tenang bojo donya. Masya Allah. Wes sak job ni itu wes buatan pada pikiran aku ni. Wes buatan pikiran tu yang belas. Damel sodako sodako. Ini aku nak empun solat istisqo. Semerap solat istisqo ni. Nalikane ketiga, buatan enten udan butuh ba. Banyu salat njaluk banyu niku namine salat istisqo. Donga dereng mantun niku lho. Mendung pun gemolong.
Lah nek nyengkrekno udan mawon gampang. Nggih. Disapu lah ilang wong nyengkrekno ngoten mawon. Nekakno. Niku sing angel. Niku nek salat istisqa ndonga dereng mantun mendung pun gemoro. Jadi tiang niku nek nganut karo Gusti Allah, kabeh nganut kali wong niku. Mendung-mendung melok ha. Kanjeng Nabi niku nganut pol kali Gusti Allah. Napa sing mboten nganut? Kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki napa? Ampun ngantos umur pun sak menten pikiran kok sedunya. Mungkin mawon ngenteni wanen kata durung wanen diundho niku kata. Nggih. Kata. Kadang pada film jalur sepuro teng bojo, bae aku gak tangi. Lah yen apa mboten ndarek gak tau umur pirang-pirang tiang film terus mboten tangi niku pirang-pirang. Wonten tiang film bareng lampu mati. Mantun film lampune mati. Lho lampune murup kok nggih mboten murup. Mati sak lawase. Wonten sing kaya ngoten. Kala dielingaken kali Allah SWT, kala aja kaya mengkono. Dadi wong iku mbok ta aja kaya mengkono. Uang kok yang mono yang ini si gendeng dunya. Apa lali nek oma sampean iku mboten dunya, tapi swarga dunya niki nggon mampir ngoten mawon. Oma sampean sing asli niku teng swarga. Mangkane monggo dibangun sing sae. Niku sak lawas-lawase nek niku lha nek oma dunya niku pondasi kuat kaya napa. Nggih pirang-pirang gawe omah-omah dadi tiyange. Kamu lek nggoni nggih. Malah digawe omah teng lor ngriku. Ya Allah. Kang kok ora. Omahe dhewe gawe tadi-tadi dewange ngeden-ngeden nggih. Saking ngepine duwe omah bareng omah dadi gak melok nggoni digawekno dhewe omah teng kuburan bujur ngalor. Kalau mbok toyo jawa mengkono, teman sampean bakal ngerti ini aslinya urip gak koyo sing sampean lakoni ngoten niku. Saufa ta'lamuna bakal padha weruh sapa sira kabeh. Sampean iku lho bakal sadar iki. Mangkane diibaratkan tiyang urip teng donya niki koyo ngipi. Bareng mati kait eling, kait sadar. Ya Allah, romono biar aku nalikani nang dunia tak ibadah sing sergep. Tawakoni malaikat mungkar, nakir mboten saged jawab. Man robuka, ha? Man robuka, ha? Man robuka, ha? Ha ho, ha ho, dikepuki malah. Malaikat, wis gawat tuh. Malaikat jaluk nang pangeran aku balik nang dunya kok tak ibadah mbela. Mbela preketek. Tutup dunya mana ya ngoten mari wong loro niku lho. Oleh jaluk waras Gusti semen kei waras cek sregep jama bareng waras. Enggih ngoten niku sifatipun manungsa nggih ngoten niku. Mangkane boto ngaji, boto iling-ilingan, boten sampean tok. Kula niku nggih boto. Mangkane ngaji niki sopan nyeneni awake dhewe. Nek liyane kecipratan nggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Disenengane dhewe, aja nek ngamuk-ngamuk ngaji, ngamuk awake dhewe, boten ngamuk wong liya lan apa mikir wong liya. Mikir awak dhewe gak mentas. Benakno awak dhewe gak mentas. Kala mbok toyo jok mengkono kaya mengkono saufa taklamu.